Kepengin dadi menungso lho, kok kepengin dadi menungso parek karo Gusti Allah. Ya. Kanjeng Nabi awake dhewe kepengin dadi menungso sing parek karo Gusti Allah, berarti kudu dadi wong sing loman. Mergo wong sing iso parek karo Gusti Allah iku wong sing loman, salah sijine dalan kepengin parek karo Gusti Allah iku kudu dadi wong sing sakhiyun. Loman itu ya sak isone. Artinya gak kudu nek ora di duit mosok kudu nganggo duit. Jadi loman itu gak kudu nganggo duit. Kata-kata sakhiyun iku loman itu ora kudu nganggo duit. Pada umumnya memang nganggo duit, tapi pada hakikatnya loman itu ora kudu nganggo duit. Jadi ana tanggane duwe problem, duwe masalah. Terus awake dhewe ngewangi untuk memecahkan masalah itu ya masuk loman. Jadi dawuh Kanjeng Nabi nek awakmu kepengin sing parek karo Gusti Allah iku salah sijine dalan kudu dadi wong sing sakhiyun, wong sing loman. As-sakhiyu qaribun minallah. Wong sing loman iku iso ndadekno parek maring Gusti Allah. Wa qaribun minan nas, lan iso ndadekno parek maring menungso. Awake dhewe dadi wong kok mecidil mau ngedit ora karu-karuan, ya ora di kanca. Ya ora di kanca. Jaman biyen aku duwe kanca, ngedit ora karu-karuan. Agar bar ditiliki ngono ku jajane didelikno ning lemari dikunci. Dikunci wong mutrae wong medhit. 1 kali, 2 kali, 3 kali, wah bocah-bocah gak piye-piye. Tapi dan seterusnya cacah langsung lemari ini digantung ning dhuwur penuwun. Enggak apa? Banget medhite le. Biasane nek pondok iku kan nek ditiliki wong tuane kan mesti digawakno jajan kan ngono. Mesti digawakno jajan. Jajan iku nak jajan sambangane wong tua iku kan jenenge IN. Nak cara pondok daerah Jawa Tengah khususnya Rembang iku jenenge IN. IN iku inuk-inuk awake ah. Jarang aja pondok mangan enak ngono. Wis pokoke intine tak pas wayahe wong tuwa sambang, mbok nggawa marneng, mbok nggawa apa lah, jajan apa lah. Iku jenenge IN. Nah, biasane kanca-kancane kan rak nggawa kan ya langsung digelar ning kamar. Karo wong tuane digelar ning kamar. Ayo Kang, iya Kang. Kabeh bahkan akeh iku sak komplek Mandumi. Sak komplek kan sekitar wong jaman kae sekitar wong 250 kan. Lalu giliran cah iku untuk gawan kok ngene bapake. Kayak dari jajan karo bapake langsung sak kardus gede dilebokno lemari sek dikunci. Wah, 1 2 kali 3 apa-apa bocah-bocah. Wah, saterusé langsung lemari gantung gak tampar gawe. Jadi steril. Di dhuwur penuwun bar ngaji. Lemari kunci. Bar iku lagi dibuka jajane. Buka wedi. Wong nak loman iku ya kancane akeh. Nek wong wedi gede ganteng. Kori ndawa. Lho parek kancan. Nah, wong iki kanca akeh. Wong loman ya kok akeh. Jaman ya lucu-lucu iku ya ono cah. Kengsat.
Aduh, jatuh di. Mau detail iki cah. Anak kayu nu tau mau dapat di. Tapi pun sana jadi kayu. Saiki dadi kiai. Koribun baik minanna wong wae dokan dirinya ya sudah ngono kok dhewe merek ngedono wakne idun minanna al bakhil tawi sing diri kae minah suwe wong kok iku awake iso ya Allah doae ngedono awake sangka Gusti Allah ngono kari ngaji umpamane nah ngedono wae lambene wera-wera mare sih jadi tahu lambene wera biar kai ketok menang ya ono iste lunar iku mesti kalau ora ora wera-wera wae ayi dun mau ya jenas banget pae sing sing menung ajun minana dituduh awake saka kebun minana wong padha wae marekno awake neraka awing nabi Wahilu tawi wong bu asakhiyu kang iku ahabbu luwih dimeni Allah saking maring Allah Ta'ala min abidin tinimbang wong sing ahli ibadah bakhilin kang bakhil ana wong bodho tapi lomane ora karuan lah ana wong ngalih tapi mau dicakar karuan iku sing luwih disenengi Gusti Allah iku wong sing lomah disenengi Gusti Allah iku loman tapi iku lu disenengi Gusti Allah dibandingkan wong alim tapi wahil modite ra karu-karuan akeh wong santri modit iku ya akeh wong Roma ya akeh as-sa'adatul umri fi ta'ala as-sa'adah